Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta isiru wa ghali, anta misbahu suduri, anta isiru wa ghali, anta misbahum suduri. Sallallahu ala Muhammad. Monggo ibu-ibu sareng selawatan riyen. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Dongane simpel mawon, karena di dalam salam pun itu adalah doa. Kathah para kiai, kathah para alim ulama ngendikaaken sing uluk salam niku hukume napa? Napa? Sing seru Bu. Sing uluk salam hukume sunah. Sing semaur hukume karena nopo? Karena nopo? Bisane para kiai ngendika sing uluk salam sunah, sing mangsuli salam wajib niku sebabe nopo? Asbabun nuzule napa? Napa Bu? Napa? Nggih. Karena di dalam doa itu kita mendoakan. Wong dongakna karo wong liya niku sunah, tapi yang harus didongakna nang wong liya niku wajib ngamini Bu. Nggih. Assalamualaikum niku bahasa Arab. Bahasa celengkem napa mriki? Napa? Celengkom. Jarku celengkem. Bahasa celengkomipun njaluk diparingi slamet ya Allah. Warahmatullah, rahmat niku nggih bahasa Arab. Kayane angger teng celeng napa? Teng celengkom niku rahmat niku kayane operator son apa
bakul pelendungan. Artine niku nyuwun diparingi kasih sayang sing luwih saking Gusti Allah. Wa barokatu barokah niku nggih basa Arab, basa mrikine nyuwun ditentremaken dipun ayemaken. Urip sing barokah tanda-tandane niku uripe ayem Bu, utawane tenang. Angger weruh tanggane gelange gede-gede niku atine adem, niku tandane sampeyan pun berkah. Lah sing guyu niku kerasa biasane. Tapi angger weruh tanggane gelange gede-gede panjenengan, lah paling kaya anu duit utang lah. Niki kaya-kayane dereng pikantuk berkah Gusti Allah. Dadi njaluk slamet, njaluk kasih sayang, njaluk tenang uripe kudune diamini. Mugi-mugi sedaya wonten mriki slamet, kasih sayang lan berkah saking Allah selalu turun di desa Ngadisono wonten dusun Celengkom. Allahumma nggih. Saderengipun nyuwun pangapunten Bapak Kades lan ugi para alim ulama, tokoh masyarakat, matur nuwun sanget wekdal ingkang dipun paringaken dhateng kula. Lan ugi niki sareng kali selapanan fatayat nggih Bu nggih. Fatayat, biasanya fatayat nek ora ijo-ijo niku putih ijo. Nggih. Angger teng wayangan niku wonten tembange ijo-ijo. Godhong rambutan duwe bocah kok nggo rebutan. Biasanya kaya kowe. Ijo-ijo awan-awan anget duwe bojo kenang apa cerewet banget. Makanya survei hari ini Pak Kades, kathah wong lanang sing kenang setruk karena bojone kecrewetan. Monggo disurvei mawon. Wong kena setruk niku akeh wong lanang ora wong wadon. Penyakit kok setruk nggih. Wong penyakit siji be tambane angel kok bisa setruk. Luar biasa. Alhamdulillah kula saged dugi Celengkom. Napa? Celengkom. Genah nggih kok kula angger urung tau wayangan nang kene ya kayung kelalen-kelalen bae. Tapi angger Pak Kades dawuh wayangan Pak Dalang nang kene. Nah, niku kayane angel kelalene. Kula dugi mriki nyuwun pangapunten radi randhat Pak Kades lan sedaya para rawuh, para jamaah. Saya dari Purwokerto niku sampun jam 6:04 dari Purwokerto. Dugi mriki wau 11:30. Ternyata Pak Kades, kula niku salah jalan. Ngetutaken Google Map. Ngetutaken Google Map. Nyasarna sih dadine Google, anggar pinter ora nyasarna. Sing kedahipun minggahipun lewat Sawangan apa nggih? Kula midal Turangga kula wau. Dugi Tunggara nggih. Dugi Lamuk, dugi pundi mawon masyaallah. Alhamdulillah taksi dugi lho Bu. Wong wau teng dalan sing pinesan niku nggih kepanggihan kali truk, Pak. Niku meh mawon kula mboten saged lanjut perjalanan pada bayi gedene. Lah dilalah krune kula niku wujude ana sing kaya sumo Jepang. Niki sing teng ajem iki. Wujude kaya iki wis bisa dibayangna berkate entong pirang resek nggih. Niki dijunjung bane wau alhamdulillah saged dugi mriki. Nggih. Kadosipun niki wau dawuh saking para panitia adzan duhur jam 12 kurang 9 menit. Mangke saderengipun adzan duhur kula kedahipun sampung rampung. Mila mekaten boten saged kathah ingkang kula aturaken. Mangke badhe kula gambaraken lan ilustrasikan tema pada hari ini dengan wayang kulit dan wayang golek. Karena nopo kula niku dalang Bu. Kula paling remen niku disebut dalang. Disebut kiai ya monggo, disebut ulama ya monggo, tapi saya belum sesuci itu dan belum sealim itu. Karena kula
ngemut-emut ngendikanipun para kiai, para guru kula, bersyukurlah dan beruntunglah manusia yang belum merasa suci, yang belum merasa pintar, dan merugilah manusia yang sudah merasa paling suci dan merasa paling pintar. Mulane tenggen salat niku Al-Fatihah wajib dipun waos mergane nopo. Cobi enten sing saged jawab napa mboten. Nek ngobrol kajian agama kali kula mboten seneng terlalu katahan materi, terlalu muluk-muluk materi ning panjenengan mboten paham. Luwih becik secuil tapi panjenengan paham lan panjenengan ngamalaken saben dintene. Panjenengan salat sedaya, Bu. Salat kecuali sing M lah ya. Mosok M salat. Panjenengan salat sedaya. Panjenengan ketika takbir terus maos Al-Fatihah napa mboten? Kira-kira kenang apa teng rukun salat niku sing diwajibaken Al-Fatihah? Yo. Panjenengan mesti ngaji pun dugi pundi-pundi mun kali sinten-sinten. Materine pun kathah. Lah niki sing jenengane bentenipun materi kali pemahaman gitu mriki niki. Jenengan dengklak-dengkluk lakoni salat, ngertos wajib maca Fatihah niku kenang apa? Kudu ngerti panjenengan. Rukun Islam gangsal. Syahadat, salat, terus zakat, terus puasa, terus kaji. Kenang apa kudu salat, kenang apa kudu syahadat, kenang apa kudu zakat, kenang apa kudu puasa, kenang apa kudu kaji, niku panjenengan kudu ngertos. Termasuk sing paling sederhana, kenang apa kudu maca Al-Fatihah. Karena di dalam surat Al-Fatihah niku wonten ayat ingkang moninipun ihdinas siratal, ya Allah tuduhaken dalan ingkang tegak, dalan ingkang bener, ingkang lenceng, ingkang tegak. Selama manusia masih membaca Al-Fatihah, berarti manusia sing lakoni salat sing njaluk pituduhe Gusti Allah. Sing esi gelem maca Al-Fatihah berarti menungsa sing esi menganggap dirinya kurang, menganggap dirinya belum suci, menganggap dirinya masih kotor. Mulane esi nganggo Al-Fatihah diwajibaken. Aja nganti ngerasa paling pinter, paling bener. Angger ana wong sing ngerasa wis bener, wis pinter, salate ora usah nganggo Al-Fatihah. Paham nggih, Bu? Kedah dipun pahami, materi sekedik tapi kudu dipahami. Kaken materi ning ora paham niku percuma. Siang niki kula badhe matur karena judule Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula badhe matur, angger ana wong selawat kenang apa angger wong NU niku semaur Shallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Lah niku maksude napa niku? Yo sing ngerti sapa. Kenang apa kudu Allahumma sholli alaihi? Kenang apa cobi? Aja kur kaya si ono orang ngerti ngelor kidul, panjenengan kedah ngertos. Shallallahu Nabi Muhammad maksudnya apa? Ijo bahaya niki Bu. Akeh wong bisa ngomong ning orang ngerti maksude. Yo sinten sing saged semaur? Sing saged semaur mangke dapat bonus dari saya. Ya minimal degan kelapa hijaunya nggo jenengan. Kenang apa kita itu berseru Allahumma sholli alaihi? Karena ilustrasine ngeten Bu, gampangan mawon. Besok teng padang mahsyar, di saat kita semua dibangkitkan kembali, sing duwe sertifikat syafaat sinten? Sinten? Kanjeng Nabi. Sing duwe sertifikat swarga sinten?
Sinten? Lah perjalanan Isra Mi'raj itu kan gambarannya ngeten. Ya Muhammad, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Kanjeng Nabi semaur, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Gusti Allah, ya Muhammad, sertifikat syafaat, sertifikat suarga nggo sampean pun genah. Seisining alam semesta niku sing nyekel sertifikat syafaat kali sertifikat suarga namung Kanjeng Nabi Muhammad. Diwenehna teng Gusti Allah. Ning jawabane Kanjeng Nabi nopo? Karena Kanjeng Nabi sanes menungsa sing serakah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Gusti Allah, kula purun manggeni swarga, kula purun bali dateng swarga ning boten seniki. Besok bareng-bareng kali umat kula ingkang soleh lan solehah. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Maksudnya apa? Yo, maksudnya ngeten. Besok teng mriko, misalnya niki teng Adisono, malaikat ketemu kali Pak Teguh misalnya. Sapa warga masyarakat Pak Teguh, kulo, sing tiang Adisono mesti ngacung. Nggih mboten? Besok teng mriko nek Pak Teguh niki badhe ketemu malaikat, wong kepala desa kan mesti panjenengane riyin sing nang ngarep. Ning mburi keri mlebune wong sampean dhisit sih sing kon padha mlebu, ke pimpinan mesti teng wingke. Karena pemimpin yang bertanggung jawab. Sapa rakyate Pak Teguh? Kula rakyate Pak Teguh. Mesti panjenengan kados niki. Lah niki sami. Sholli ala Nabi Muhammad. Siapakah di antara kalian umat Kanjeng Nabi Muhammad? Mulane dewek pada semaur, Allahumma sholli alaihi. Kulo malaikat. Memvalidasi bahwa kita umatnya Nabi Muhammad. Paham? Sholli ala Nabi Muhammad. Maksudnya apa? Paham? Kulo malaikat, kulo Gusti Allah, kulo umat Kanjeng Nabi Muhammad. Maksudnya niku dadi panjenengan dadi pataya, dadi muslimat bertahun-tahun, saben acara nganggo iyo nggih. Ijo-ijo. Saben acara ya mesti Allahumma sholli alaihi niku ngerti maksude. Aja mung melu-melu batire tok, batire mengko kiyayine kon nyemplung sumur, panjenengan nyemplung sumur. Denger carane kados niku. Mila kula matur, tidak ada manusia di muka bumi ini yang mempunyai sertifikat syafaat dan sertifikat swarga kejaba Kanjeng Nabi lewat peristiwa Isra Mi'raj. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha boblos maning ana munggah. Wong malaikat Jibril mawon boten saged ngetutaken Kanjeng Nabi. Mandek nang Sidratul Muntaha tok boblos maring arse Gusti Allah. Kekuatane fisike malaikat Jibril niku mun boten tekan. Nah, ketika kita mengingat-ingat Isra Mi'raj di bulan Rajab, terus wau ketuane Fatayat nggih sampun ngendika setelah Rajab mangke Saban niku bulan dibukanya pintu-pintu langit, Bu. Mulane kathah dongane, kathah dikire, ditambahi amalan-amalan sunahipun. Mergi sederenge Ramadan, sederenge puasa, pintu langit niku dibuka grek. Dibuka seamba-ambane. Teng surat Wal Asri, demi waktu manusia adalah tergolong makhluk yang merugi kecuali yang berwasiat dalam amalan-amalan soleh.
jenengan iku ora bakal dadi menungsa sing beruntung teng wulan Rajab Saban tekane Ramadan angger panjenengan ora berusaha dadi manusia sing soleh. Tidak akan dapat keberuntungan dan keberkahan lebih. Nah, itu ya dalange kayaknya ya poli berkat pada baik. Orang muka deset dong. Paham Ibu? Kita tidak akan menjadi apa-apa kalau nanti pada saat Rejab, Saban, puasa kita tidak berusaha menjadi orang yang takwa, yang istiqomah dan menambah amalan-amalan soleh. Mulane anggerana peringatan Isra Mi'raj, angger ceritane Isra Mi'raj ta panjenengan ibu-ibu, bapak-bapak kayane pun apal kabeh. Kawit SD, kawit TK nek panjenengan rin kados SR nggih. Dereng enten Impres SD dereng enten. Kawit SR niku pun diajaraken teng kiai-kiai kampung, kiai sepuh, kiai langgar, kiai musola pun diajaraken diceritani peristiwa Isra Mi'raj. Tapi panjenengan nate merenung mboten Bu? Kenapa kok kudu ana peristiwa Isra Mi'raj? Niki Indonesia mayoritas umat Islam. Yang menjadi krisis di Indonesia bukan kekurangan umat Islam, tapi kekurangan umat Islam yang mau berpikir. Laras boten. Islame ta wis kabeh Islam, tapi sing gelem mikir niku jarang. Padahal di dalam tolabul ilmi, di dalam mencari ilmu, di dalam beragama, di dalam membaca kitab suci, Al-Quran, Nur Karim dan hadis, angger bahasa dalange sastro jendro hayuningrat pangruwating watak diyu. Sastro niku tulisan, jendro niku agung, hayuningrat niku sing saged nyelametaken bumi lan saisine. Niku wujude kitab suci Al-Quran, Nur Karim. Ketika kita membaca Al-Quran, yang diutamakan untuk membaca Al-Quran dan mempelajari Al-Quran itu nopo? Sanes apale, tapi pahami. Bagaimana cara kita bisa paham? Mikir. Angger ora gelem mikir ya kayak kowe mau kenang apa lu masoli ngalaeh guyu tok. Ora gelem takon sih, ora gelem mikir sih. Kenang apa jawab salam wajib guyu tok. Boten napa-napa niku proses. Kita kekurangan umat Islam dan tokoh agama Islam yang mau mikir dengan jernih teng negara Indonesia niki. Mulane kula dipecuti terus teng gus-guse kula, teng guru-gurune kula, teng aba-abahe kula mikir. Wong sing wis ora gelem mikir niku kira-kira pilihane loro. Wong nek ora gelem mikir pilihane mung loro. Siji kewan, loro wong gemblung. Lah wong sing ora gelem mikir arep panjenengan boten gelem mikir, kira-kira arep milih sing ngendi terserah lah. Kula pura melu-melu monggo terserah jenengan. Arep milih sing dia apa sing dia terserah. Tapi ketika kita tidak mau disamakan dengan orang ODGJ, kita tidak mau disamakan dengan hewan, kita harus mau mikir. Kenang apa kok kudu sholat, kenang apa kok 5 waktu, kenang apa kok kudu puasa, kenang apa kok puasa kawit subuh tekan maghrib dan lain sebagainya. Aja mung manut-manut tok mikir. Dados mangke paham sing temenan. Substansi dari setiap apa yang diajarkan oleh para pendakwah panjenengan saged paham temenan. Balik maning, kenang apa kudu ana peristiwa Isra Mi'raj. Cobi sing saged jawab
tak wenehi 100.000. Ayo. Sobi. Mengko anggere ana sing bisa jawab nyung 100.000 nen njaluk disit maring Pak Kades tapi. Wong anggere ndalang tanggi genah Pak Kades, bayarane genah. Are lagi kados niki kan ora ngrebuk bisaro. Anggere mayang sisan genah bayarannya. Kenapa harus ada Isra Mi'raj? Kenapa? Ya penayagan karo sinden ora HP-an tok lho, weh. Semau apa keprimen, sinden lemu kaya kowe lho. Sindene lemu sing penayagane gering. Loh, berarti makmur aku nang Mas Yakut. Ya, tandane kon sinden RB. Apa kuwi? Rai Badogan. Ora ngerti sih. Tan, kenapa harus ada Isra Mi'raj, Tan? Gimana? Kenapa harus ada peristiwa Isra Mi'raj? Kenapa tuh? Nah malah balik takon ya. Lah kan aku lagi ngaji ya Bu, lagi ngaji sama Sing Ustaz. ngetutna bendina iki para kerak-keran iki mawon ora ngerti. Keran iku maksudnya kerakyatan seniman. Kenapa harus ada Isra Mi'raj? Untuk uswatun hasanah. Oh. Untuk percontohan melalui perbuatan. Contohnya apa? Kanjeng Nabi bisa tekan arse Gusti Allah melalui peristiwa Isra Mi'raj. Singgo contoh apa? Kados niki. Pertanyaan berikutnya adalah ketika Isra Mi'raj itu harus ada sebagai percontohan. Urutannya ngaten nggih, coba niki dipahami. Kenapa Isra Mi'raj harus ada? Karena untuk percontohan. Pertanyaan berikutnya, kok bisa, kok saged Kanjeng Nabi Isra Mi'raj? Ayo, ampun dijawab karena kuasane Gusti Allah, apa beneng dunia ngerti dijawab kuasane Gusti Allah, rampung Bu. Rampung ora ana terusane. Angger wong sing kulinan jawab, ya kowe kan wis kuasane Gusti Allah, berarti wong sing ora gelem mikir. Saestu aja mung mandeg teng mriku, sedaya niku enten jlentrehane, wonten wejangane. Kenapa Kanjeng Nabi dipilih? Bukan hanya dia sebagai nabi dan rasul, tapi karena dia itu memberikan percontohan yang jelas dan nyata. Kanjeng Nabi bisa mencapai rif'ah. Rif'ah itu fase pencapaian hidup manusia sing paling dhuwur. Ibarat ngelmu niku wonten syariat, thariqat, ma'rifat, hakikat. Nah, ilmu papat niki angger neng wayang sebutane sedulur papat lima pancer. Sing dimaksud niku syariat, thariqat, ma'rifat, hakikat. Angger papate wis dadi sedulur, mesti panjenengan duweni pancer. Pancer sing genah maring Gusti Allah. Lewat ajarane Kanjeng Nabi. Toli enten sing sok ngendikaken sedulur papat anak kakang kawah adi ari-ari dan sepiturute nggih. Nek kula benten penjabarane. Karena kakang kawah adi ari-ari dan sepiturute itu masih di dalam kandungan badan yang terbungkus oleh jasad, dijalankan oleh nafsu dan akal. Mulane ben ke sedulur papat kiye kabeh dadi siji kudu gelem belajar ilmu syariat, thariqat, ma'rifat, hakikat. Dan ilmu papat niki mboten dipisah nggih Pak. Sing dadi masalah seniki kan dipisah. Oh kae alirane thariqat, oh kae alirane syariat, oh kae alirane ma'rifat, mboten Pak. Mboten. Ora bisa dipisah. Oh kayak aliran sikil, oh kayak aliran tangan, oh kayak aliran sirah, boten saged dipisah, kesatuan. Bisane dadi menungsa karena ini menjadi kesatuan. Bisane dadi pancer karena perjalanan itu tadi menjadi kesatuan. Angger wis syariat bakal ketemu thariqat. Harus ketemu thariqat bakal ketemu
makrifat. Angger wis ketemu makrifat bakal bisa nglakoni secara utuh hakikate. Mangke muter malih sekang hakikat muter malih maring syariat maning, maring thariqat maning, itu setiap hari kita melakukan itu. Saged dipahami mboten kinten-kinten? Saged nggih? Ibu-ibu paham mboten niki, bapak-bapak paham niki? Untuk mencapai rif'ah, pencapaian yang sangat baik di mata Allah harus melalui 4 kesatuan tersebut. Syariat, thariqat, makrifat, hakikat. Contoh, niki hubungan niki gampang mawon. Hakikate kula niku ajeng tumuju dateng Celengkom. Celengkom, nggih. Hakikate kula ajeng tumuju dateng Celengkom. Ning apa bisa mlaku mung nganggo hakikat tok? Boten saged, kula kudu njalani syariate. Syariat itu bahasa Arab, bahasa mrikine syarat. Carane syarate. Syarate kula saged tekan maring hakikat, maring Celengkom niku kepriwe nganggo kendaraan. Oh nggih, wis ngerti carane nganggo kendaraan. Kira-kira ngerti nganggo kendaraan tok ujug-ujug dugi Celengkom napa mboten? Ya mboten, kudu thariqat, kudu weruh dalane, ngerti dalane. Angger wis ngerti carane, kudu ngerti dalane. Ki numpak mobil dalane mari ngendi? Kayak kula wau mandan ora ngerti dalane melune Google Map. Dadine telat sejam. Nah, angger wis ngerti kudu nganggo kendaraan, wis ngerti dalane, kira-kira nggone nglakoni berkendaraan niku mripate kali melek napa kali merem? Angger merek berarti weruh. Makrifat niku nggih bahasa Arab, bahasa mrikine ya mripat. Mripat niku gunane nggo weruh. Angger wis weruh mengko bisa tekan maring hakikate, tekan maring dusun Celengkom. Niki jane ilmu abot biasane ora dibahas ning pengajian kados niki. Teng majelis khusus, tapi kula sederhanakaken ben panjenengan gampang goli memahami. Ben panjenengan saged mudeng. Mudeng mboten? Aja kaget bolong. Mudeng? Jadi 4 ilmu itu satu kesatuan men bisa berjalan. Ngerti hakikate maring Celengkom, ngerti carane kudu numpak kendaraan, kudu ngerti dalane maring Celengkom liwate ngendi. Angger wis ngerti kabeh nggone nglakoni kudu nganggo marifat, kudu weruh mripate ben tekan. Niku mawon wis ngerti 4 ngelmu itu hurung karuan kula bisa tekan Celengkom. Lah tibane takdir niki teng mburi. Takdir itu adalah sesuatu hal yang sudah terjadi. Ketika belum terjadi niku masih mlebu nang ikhtiar. Tibane terserah Gusti Allah niku setelah wis ngerti papat. Bisa tekan Celengkom apa ora niku wis lillahi taala terserah Gusti Allah. Neng dalan ujug-ujug nek Gusti Allah ora ridho kula dibel anak kepentingan sing darurat kudu bali teng Banyumas teng Purwokerto. Berarti kula ora sida tekan Celengkom. Makanya selain kita tahu tentang 4 ilmu tersebut, kepasrahan kita terhadap Gusti Allah juga harus ditinggikan. Itu yang dilakoni oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad dipilih untuk menjalani peristiwa Isra Mi'raj. Pun paham nggih kenapa Kanjeng Nabi Muhammad niku bisa dipilih munggah Isra Mi'raj. Angger wong Jawa niku ana tembung Kiai Semar sok ngendika urip niku urup. Urip niku urup. Urip niku napa? Urip niku kehidupan, urip. Urup niku napa?
Urup niku menyala, ibune pinter. Menyala ibuku kayak ya. Urup niku menyala. Dadi urip sing apik niku urip sing urup. Ngatos-atos bumbu kejengkang ya. Apa malah wis. Ajane wis lho. Moga-moga sing kejengkang ibune ngenjang nampa duit 5 juta Allahumma. Amin. Ora ketang mipil cuk 20.000 ya Bu. Ya. Kredit. Kredit. Balik maning. Tekan di mau ya, ana wong kejengkang malah dadi kelane. Urip urup. Urup. Urip sing apik niku sing urup, sing menyala. Angger bahasa Jawane urip iku urup. Urip sing paling apik wis sing murup, sing bermanfaat. Bahasa Arabe dalile nopo? Panjenengan sering midanget lho. Ayo, urip sing paling apik kowe urip sing manfaat. Dalil Arabe nopo? Panjenengan sering midanget. Khairunas anfa'uhum linas. Mulane kula mboten setuju ngger kathah wong ngomong Jawa karo Islam niku tebih, kula mboten setuju. Jawa niku Islam banget, Islam niku Jawa banget nek tumrap kula nggih sing mempelajari ilmu Jawa juga. Mung beda bahasa. Siji ngangge bahasa Sanskerta, siji ngangge bahasa Arab. Siji urip iku urup, siji khairunas anfa'uhum linas, artinya pada baik, sebaik-baiknya manusia yang hidupnya bermanfaat untuk manusia lainnya. Niku lah Kanjeng Nabi Muhammad niku pun kados ngaten, wis urup, wis khairunas. Dadine dipercaya Gusti Allah dadi nabi dan rasul sampai ada peristiwa Isra Mi'raj. Lah seniki pertanyaane, carane jenengan ben dadi manusia sing paling boten yen nyerempet memper karo Kanjeng Nabi niku carane pripun? Dadi menungsa sing rif'ah niku pripun? Carane niku wau sing kula matur teng ajeng. Niki dipitangetaken. Panjenengan nek kepengin dadi menungsa sing rif'ah carane gampang dipidhangetaken. Seneng angger ndeleng wong liya seneng, susah angger ndeleng wong liya susah. Niku angger panjenengan mun bisa kados niku secara tulus dan ikhlas, insyaallah panjenengan pun tergolong menungsa sing rif'ah. Angger jenengan esi susah ndeleng wong seneng, esi seneng deleng wong susah, lah aja maning korif. Esi tebih, esi kudu tambah maning semangate nggo dandan awak. Saestu diceritani tanggane, alhamdulillah anakku ketampan nang universitas apa. Angger kok grentek jenengan atine melu seneng, insyaallah jenengan wis rif'ah wis berkah besar. Tapi angger jenengan krungu ki anake nyong alhamdulillah mangkat pelayaran terus batin lah 3 bulan tadi pangan paus. Lah arep rif'ah kepriwe Bu? Saestu niki barang sing cilik-cilik sing dicontoni nang Kanjeng Nabi. Kenapa Kanjeng Nabi dipilih? Karena Kanjeng Nabi nyontoni semacam itu, menjadi manusia yang rif'ah, menjadi manusia sing uripe urup, menjadi manusia sing khairos afahum linas. Dicontoni nang Kanjeng Nabi. Pun mulai kersa dandan-dandan nggih Bu nggih. Kersa dandan-dandan seniki nggih. Kersa dandan. Angger panjenengan kersa dandan kula weling setunggal mawon. Bali ngomah ketemu sing kaku mesem gawekna wedang. Gelem purun aja terpaksa ya jare kepen rif. Purun
Janji ora ketang sepisan bar pengajian niki. Dadi napa maksude Pak Kades? Maksude bar ngaji ora mung mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Dilakoni langsung. Niki kondur ngaji ketemu sing kakung mesem. Tawani kopi nopo teh. Susu mengko bengi anggar anak wis turu ya. Anggar cara sindene nyong kan Mas gitu ya. Sayang wong pegaweane be repek ngundange sayang ya. Ayah mau kopi, teh, apa susu kan ya. Iki intan ke sindene nyong kaya kuwe. Mangke angger wis ditawani unjukan gelem alhamdulillah ora panjenengan aja lara ati. Angger ora gelem berarti lagi ora kepengin ngunjuk aja terus lah wis manut karo dalange kon tawa karo bojone malah bojone kaya kowe pun kados niku panjenengan. Aja engko ora sida rifah panjenengan. Syukur bage kersa salat jamaah mangke kan rampung niki pas salat duhur niku. Kersa jajal sing seru kersa. Nah niki nggih ibu-ibu niki nggih bapak-bapak niki. Bapak-bapak panjenengan kira-kira kepengin rifah juga napa mboten? Nek kepengin monggo sareng-sareng mangke tekan ngomah ketemu sing wadon. Angger sing wadon wis senyum panjenengan melu senyum. Kersa mboten? Kersa nggih. Kedua, anane apa nengsak diwehna. Ben adil nggih mboten? Ben adil sing wadon mengko senyum terus nawani wedang lho. Lah bapak-bapak anane apa neng awak diwehna. Mbu anane kleningan, mbu anane ewonan, atusan ewu diparingaken teng garwane. Kersa mboten? Kersa mboten? Siap? Siap. Pak Kades siap wong duit akeh ya. Apa sing ana neng awak wehna sing wadon. Jikalau tidak ada harta benda minimal panjenengan ndongakaken sing wadon. Kula pitados baik wong lanang utawane wong wadon di saat berdoa mesti saling mendoakan. Tapi jarang sing mendoakan langsung di hadapannya. Nggih mboten? Niki ciri-ciri rumah tangga sing uripe dewek-dewek. Bapake neng latar, mamake neng dapur. Mamake neng kasur, bapake neng sumur. Angger kaya kiye terus, mangke arep ketemu rif'ah angel Bu. Karena madrasah pertama bagi seorang anak adalah ibunya. Madrasah pertama sekarang untuk seorang istri adalah suaminya. Niki harus saling berjalan dan saling melengkapi. Insya Allah ngerjenengan tolewis gelem labuh senyum-senyuman kali bapake, jenengan labuh senyum-senyuman karo ibune. Insya Allah mangke harmonis menuju ke berkah, menuju ke rif'ah. Allahumma alhamdulillah. Angger wong sing ora gelem nglakoni barang-barang sepele, biasane niku akeh jin karo kodam sing ganggu. Temenan saestu, mangke kula gambaraken teng wayang niki ora ketang 10 menit mangke. Ora ketang 10 menit mangke kula gambaraken. Niku hal sepele tapi jarang dilakoni, Bu. Bar niki setuju sedaya dandan-dandan nggih. Kula bae dandan-dandan terus nang omah kok. Apa maning kayaknya wong sing didandani ora siji tok ya kaya ya. Pirang-pirang ana sinden, ana penayagan, ana awake dhewek, ana macem-macem. Mulane jenengane seniman lah si Pak Kades. Angger langkah tanggapan wayang niku Kasihan ya. kasihan nggih. Kesengsaraan. Tidak ada kerakyatan ya. Jenengan eman kalonyong yang nganggarna teng desa urunan anggap aja.
Iya promosi yo. Nggih. Dadi kula kepengin matur. Ketika kita sudah berusaha rif'ah, nggih. Contoh kecilnya sudah dicontohkan tadi. Yang difokuskan rif'ah ke aspek-aspek mana mesti panjenengan takone kaya gue. Berusaha melakukan terbaik di aspek-aspek mana yang utama. Sing utama gampil, Bu. Rukun Islam disit. Kepriwe carane jenengan total teng sahadate, kepriwe carane jenengan total teng salate, kepriwe jenengan total teng zakate, kepriwe jenengan total teng puasane lan pungkasane mbok menawa besok dipun timbali Gusti Allah saged tindak haji. Kenapa kula matur wong sahadat kudu temenan kudu total? Karena akeh wong sahadat tapi ora total. Akeh wong sahadat sing jaluke maring simbah A, simbah B, simbah C, nggih mboten. Sing mlebu swarga KTP-ne wonge urung karuan. Karena sing genah Islam niku KTP-ne. Pada bae tenggene kula sok wonten sing gawe masjid nggih Pak, tenggene kula niki. Sing gawe masjid jenengane Kamijo, Kartam, Paijo, Tusro, Turhim. Tapi sing dijak malaikat mlebung swarga niku malah wong Cina jenengane Sony. Karena nopo? Karena Paijo dan kawan-kawan kowe mung bangun masjid tok ketika masjid wis dadi tarhimane karo tadarusane niku disetelaken kaset nganggo tip sing mereke Sony. Dadi sing munggah swarga digawa nang malaikat niku Sony malah Paijone ora. Gelem bangun masjid ora karena setulus hati, karena ngarah upah bayaran kuli pangguletok. Maka dari itu dalam bersahadat kita harus total. Orang mung neng lambe tok asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mboten mung teng lambe tok, tapi tekan sanubari, tekan ati. Jerene wis sahadat, angger krungu jere ana makam keramat jenengan gogion mangkat gawa kembang gawa menyan. Nyebute simbahe. Niki sing bahaya. Kita boleh berziarah tapi dengan nawa itu yang benar, bukan mengharapkan berkah dari siapa yang kita ziarahi, karena yang bisa mendatangkan berkah mung Gusti Allah. Mung kita di situ belajar. Oke, Sunan Gunung Jati biyen nalikane urip sing ditindak nganggo umat kiye berdakwahe kiye. Aja fokus maring haromahe. Karena haromah tidak semua orang diberi haromah teng Gusti Allah. Angger jenengan fokus maring haromahe Sunan Gunung Jati, hati-hati jenengan bisa kepleset mengko mengkultuskan bisa njaluk maring Sunan Gunung Jati atau sunan-sunan yang lain ketika kita ziarah para wali. Kita ziarah para wali mendoakan mereka dan kita mengenang dan meniru amalan-amalan soleh dari para wali. Ora kon njaluk maring waline. Salah panjenengan. Ana maning geleweane wayang enyong. Jaluk kok karo wong sing wis mati, wong nang kana bembuan lagi dipentongi, rekasane kaya ngapa kok? Dijaluki nang dunya ana sing jaluk laris, ana sing jaluk mentel, ana sing jaluk lah warna-warna ya Allah. Wong teng mriko be lagi berjuang mempertanggungjawabkan amalan. Aja diriwuki dhewek jaluke karo sing wis mati. Logika napa mboten? Logika. Niku pertama sahadat didandani. Aja nganti nyembah selain Gusti Allah. Dan jangan mengagungkan atau mengkultuskan siapapun
selain Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi boleh diagungkan tapi tidak boleh dikultuskan loh. Angger jenengan mengkultuskan Kanjeng Nabi pada baine keliru. Karena yang dikultuskan hanya Allahnya dan Islamnya, bukan pembawanya atau nabinya. Kalau diagungkan boleh karena beliau luar biasa. Ketika panjenengan salah mengkultuskan sesuatu hal, kowe sing mengko ana wong nyembah keris, ana wong nyembah makam, ana wong nyembah Habib, ana wong nyembah kiai, ana wong nyembah Gus, ana wong nyembah pendeta, ana wong nyembah pastor, ana wong nyembah romo, ana wong nyembah pejabat karena salah mengkultuskan. Dianggapnya mereka itu bisa membawa berkah yang luar biasa, urung karuan. Selain Kanjeng Nabi Muhammad niku ora anak sing bisa nglantari syafaat. Dadi panjenengan aja kemediren kae gelare Gus, kula gelare dalang, kae gelare jere keturunan Nabi. Jenengan aja silau. Mereka itu sama saja di mata Allah kecuali amalan solehnya. Setuju mboten? Kula matur kados niki ben panjenengan ora minder Pak Bu. Jenengan sing ora kesebut kiai, jenengan sing ora kesebut keturunan Nabi, jenengan sing ora kesebut dalang, jenengan sing ora kesebut doktor, haji, insinyur, presiden, DPR, bupati, sing ora kesebut kue ben ora minder karo sing duwe sebutan kue. Karena sing duwe sebutan kue, sing duwe gelar kue mung sebutan gelar sekang pada menungsa, dudu sebutan sekang Gusti Allah. Jenengan aja minder, urung kaluan sing kesebut Gus kelakuannya lebih apik tenimbang jenengan. Urung karuan sing kesebut keturunan Nabi kelakuannya lebih apik tenimbang jenengan. Urung karuan sing kesebut dalang kados kula kelakuannya lebih apik tenimbang jenengan durung karuan. Mulane jenengan sing pede bae. Aja minder, aja terus anggerana wong-wong sing duwe gelar-gelar kaya iku jenengan nyembah-nyembah aja. Kiye sing salah? Jadi permasalahan hari ini Pak Kades, permasalahannya bukan yang ngaku kiai, bukan yang ngaku Gus, bukan yang ngaku keturunan Nabi, bukan yang punya gelar jabatan. Tapi permasalahannya masyarakatnya gelem mengakui, nyembah-nyembah dan mengkultuskan, ini masalahnya di sini. Sing dadi masalah teng mriku. Silahkan Anda mau ngaku saben wengi ketemu karo Nabi Sulaiman ora apa-apa, ora masalah. Saben esuk salat subuh jamaahan karo Nabi Khidir ora apa-apa jenengan ngaku kaya kuwe. Sing papan niku angger dhewek gampang percaya. Angger dhewek gampang mengkultuskan niku sing dadi masalah. Angger pengakuan dalam diri seseorang terserah lah wong kaya amalannya harus ditanggung dhewek. Setuju? Dadi anak ribut-ribut masalah Habib karo Kiai Imad jenengan usah melu-melu lah. Sanes urusane jenengan. Wis arep ngaku apa bae ya terserah. Arep ngaku sing bener sing ngendi ya terserah. Sing penting jenengan dandani rukun Islam mawon cukup. Setuju? Mau dandani syahadat. Sing keloro dandani salat. Dandani salat maksudnya napa? Sing salat aja mung ragane. Tapi karo batine Bu, Allahu Akbar. Aduh kok jam 4 BRI nagih kae. Nah, masalah. Niki masalah niki. Apalagi kadang-kadang nek wong lanang Bu. Salat kelalen HP ning gletak ora dikunci. Lah iki biasane ya Jan. Ayo. Dadi salate mari ora khusyuk. Kita tidak perlu khusyuk seperti Kanjeng Nabi karena kita bukan Kanjeng Nabi, tapi setidaknya kita berusaha khusyuk. Ora ana wong sembayang wis khusyuk kayane tumrap kula ora ana, jarang banget saiki.
Tapi minimal berusaha khusyuk. Baleni, minimal berusaha khusyuk. Minimal berusaha ikhlas, minimal berusaha tulus, minimal berusaha sabar. Karena ngelmu-ngelmu niku angel. Dandani salat nggih, Bu. Dandani salat nggih. Dandani salat sing salat aja mung ragane tapi atine. Nomor 3 dandani zakat. Wong Islam niku gampang, ora mampu zakat ya nerima zakat. Tapi karena akeh wong sing ora gelem dandani zakate, dadi sing nerima zakat ora keduman. Bener. Padahal cara kula wong sedekah niku main sedekah wong melarat nimbang wong sugih. Setuju ora panjenengan? Setuju? Bisane setuju. Ayo. Niki kasih percontohan nggih. Wong melarat duwe duit 10.000. Anak tanggane butuh banget duit nggo mangan 5.000, kira-kira jenengan duit 10.000, tanggane butuh nggo mangan 5.000, njaluk tulung nyilih diwehna apa ora? 5.000 ne diwehna apa ora? Padahal duit 5.000 sekang duit 10.000 pinten persene? 50% dari harta yang kita pegang. Gampang goli aweh. Tapi kira-kira wong sugih kira-kira duit 200 juta. Jenengan nembung 50% kira-kira duwehna apa ora? Nah. Berarti mulia sedekah wong melarat apa wong sugih? Wong melarat apa wong sugih? Berarti jenengan kepengin dadi wong melarat apa wong sugih? Nah, kepriwe? Ora konsisten temen. Jare mulia sedekah wong melarat karo wong sugih. Kon milih wong sugih apa wong melarat milih wong sugih lah. Lah kiye mulane sing di Isra Mi'raj mung Kanjeng Nabi tok karena kita semua belum ada yang bisa semulia Kanjeng Nabi. Ora nana nyung duit 200 juta terus sing 100 juta terus silina wong langka. Tapi nyung duit 10.000 mesti enteng ngetokna duit 5.000 nggo nulungi wong. Dandani zakat nggih Bu nggih minimal yang 2,5%. Niku angger cara kula yang 2,5% itu bukan sedekah. Bedakan antara zakat dan sedekah. Wong sing uripe esi rekasa, wong sing esi uripe akeh utange niku mboten kudu sedekah tapi boleh melakukan zakat. Wong 2,5% gampang kok jenengan dinaki oli rezeki 30.000. Potong bae langsung 2,5% dicelengi. 2,5% kang 30.000 pinten? Pira? 2,5% kang 30.000. 1% B 300 perak ya? Iya. Hah? Iya, Dea. 1% 300 perak, 2% 600 perak. Berarti Ya, 800 pira 750 perak. 700. Saking duit 30.000 sing dinaki yen jenengan oleh ngisihna 750 perak abot apa ora kira-kira? Angger langsung niku kayane ora abot, tapi angger dikumpul nandingin nganti akeh abot jenengan. Olihe 10.000 langsung potong 2,5%, mesti ora abot. Karena mung 250 perak, Bu, kang 10.000. Cobi dipenggalih malih. Ben apa? Ben sing bisa zakat sedekah ora wong sing wis sugih tok. Karena sedekahe wong melarat jenengan sing ngendika piyambak insyaallah lebih mulia di dalam kondisi kemelaratane esi bisa ngisih enak rezeki insyaallah lebih mulia Bu. Mulane ayo dadi wong
wong melarat sing sugih, wong sugih sing aja duwe mental melarat. Nomor 4 nggih bar ki wayang nggih. Nomor 4 dandani puasa. Keng esuk jenengan arep pada puasa. Dandani puasa ben rifah kaya Kanjeng Nabi. Dandani puasa. Sing maksud dandani puasa niku napa? Kayane angger masalah puasa ta panjenengan pun sami ngertos sedaya. Mung kayane urung nglakoni secara total tok nggih mboten. Wong puasa niku ora mung nahan dahar kali ngunjuk. Termasuk orang cereweti bojone, orang gentaki anake niku nggih salah satu keutamaan puasa. Terus satu hal sing paling hati-hati niki. Saya pesan terhadap ibu-ibu. Angger esuk-esuk becer neng pasar karo neng warung niki sing paling hati-hati neng bulan puasa. Sing mulai guyu-guyu ki sing lakoni ki bendinane iki ya. Karena dosa sing ora sadar sing dilakoni terus niku dosa gibah, Bu. Nggih mboten ngaku mboten. Nah, minimal ngaku dingin lah. Dadi malaikat golek bentong ora pati seru besok. Ora sing duar ya kowe emang. Ya kowe. Niku. Niki puasane jenengan padahal imsake jam 4. Aja nganti mengko jam 6 esuk jenengan becer wis makruh wis ora li pahala. Bahaya banget loh. Jenengan sahur karena sunnah wis oli pahala. Jenengan imsak mandeg terus niat puasa wis oli pahala. Bar imsak jenengan mangkat subuhan wis oli pahala. Bar subuhan esi kuliah subuh wis oli pahala. Engko tekan ngomah ganti klambi mangkat becer terus ngerasani tanggane pahalane ilang kabeh. Nggih, niki jen bahaya banget. Barang paling cilik ora katon tapi paling bahaya. Jenengan ora sadar kawit jam 6 esuk ternyata puasane jenengan wis makruh wis muspro. Ora sadar. Astagfirullahaladzim, ampun dibaleni maning. Makanya ketika berpuasa hindarilah kumpul-kumpul sing boten manfaat, sing boten patia penting. Karena dalam kumpul-kumpul niku gelem ora gelem ana wong cerita. Ora ditanggepi kesuh, ditanggepi dhewek melu dosa. Dosane wong gibah pada karo mangan batang sedulure dhewek. Ya Allah. Angger wong gibah niku dhewek nyongke, nek nyong gibah ngrasani wong liure kula niku luwih najis nimbang liure asu lho, Bu. Luwih najis tenimbang daginge babi. Angger kula seneng rasani wong, kula niki luwih najis lambene. Niki sing kadang ora disadari, ora diakui, ora disadari. Siap dandani puasa? Siap? Nggih, diawali hal sing paling kecil, hati-hati ketika becer. Wis, paling cilik dingin. Engko perkara maring burine tekan maghrib jenengan angger wis bisa ngindari hati-hati sing pertama, insyaallah digampangna karo Gusti Allah tekan maghribe. Allahumma amin. Niku riyin sing paling pertama, hati-hati jam 6 esuk hati-hati. Dicatet niki omongane dalange. Jam 6 esuk hati-hati pokoke para ibu-ibu. Bapak-bapak sih nurung niku keluar rumah nggih biasanya mangkat kerja ya jam 7 jam 8 terus langsung nyekel pegawaian ora kober kandah. Sing ngopi apa ya tok ora kober kandah. Ngeri ibu-ibu kan langsung butar siam ngene ya. Jere ya mau bengi lah. Apal banget kok. Angel. Pun terakhir angger wis didandani syahadate, didandani salate, didandani zakate, sedekahe, didandani puasane, muga-muga kita dimampukan untuk naik haji.
Amin. Karena syarat pertama naik haji itu bagi yang mampu, keterangannya. Mampune secara apa? Bukan hanya secara finansial. Atau saya revisi ingatan. Oke, nggih. Naik haji itu bagi yang mampu terutama secara finansial. Karena mangkat haji niku larang. Tapi hajine berhasil atau tidak bukan pada kemampuan finansialnya, tapi pada kemampuan dandani rukun Islam sing papat sedurunge haji. Angger arep mangkat kaji sing papat wis dandan lewi apik, bali kaji minimal ajeg apik, syukur bage nambah apik, niku kajine berhasil. Tapi angger bali kaji kok malam lorot ke rukun Islam sing papat, kowe jenengan mampune mung mampu secara finansial, mampu secara biaya tok. Paham? Sallallahu Nabi Muhammad. Maksudnya apa? Wong jam 6 esuk pe sing ngrasani tanggane. Astagfirullah, Ibu. Angger kelingan tuli dadi kayong brambang mripate menyadari kesalahan. Setitik mboten materi ngajine kula. Setitik, tapi sing kula tuju bukan banyaknya materi ngaji, pahame jamaah ketika menerima materi ngaji. Niki ilustrasine. Jenengan angger gawe mendoan, gelepunge sekilo, uyahe sekilo, mendoane enak apa ora? Nah, gelepung niku wujude ngelmu, uyah niku wujude amalan. Kewalik, set. Uyah niku wujude, uyah kuwe berarti wujude ngelmu, gelepung niku amalan. Dadi uyahe ora sakake-akeh, sing penting gelepunge cukup. Nggih, Mbok, uyahe cukup sesendok, tapi gelepunge cukup sekilo. Mengko mendoane enak. Ki nyung mandan puyeng kae karena nyung ora tau goreng mendoan nggih masalah iki. Antara gelepung karo uyah. Intine ilmu niku ora usah muluk-muluk disit, sing penting amalane. Jenengan ngerti kiye ora dilakoni ya pada bae lombo. Maksudnya kula ngaten niku. Nyong salah ke nggoli nyontokna nganggo goreng mendoan niki salah. Malah bundet dewek nang ukuran gelepung karo uyah. Wong biasane nyong gari mangan tok sih ya. Ya sebabnya kayak orang nana sih ya, tadi ya kayak ayo madan bingung. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Pun paham nggih? Untuk kita menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad yang mudah-mudahan memper karo Nabi Muhammad, mudah-mudahan diakui karo Kanjeng Nabi Muhammad, mudah-mudahan bisa menuju ke rif'ah, kita harus dandani banyak hal terutama rukun Islame. Pun, mangke kula ajeng nyontohaken ngangge wayang sekedap 10 menit, 15 menit, mangke ditutup ngangge doa bar wayangan. Kula nyuwun Kiai Sepuh ingkang ngancani kula wonten mriki mimpin doa bareng-bareng sederenge adzan zuhur. Monggo niki kanca-kanca mun siap? Nggih, iringane disiapna nganggo sholawat bae nggo buka wayang santri. Niki mangke